pengen jajan ditambah pengen usaha cilik-cilik ancek. Nah, meh bendino ki aku wirawiri karo kancaku kok kue po enek toko distributor basreng mentah cah. Makanya aku karo kancaku jan pengen mampir pengen jajal ngono lho cah. Apa meneh iki distributor sing mesti ini cocok iki nggih kulaan. Nah, wis teko ngen, aku karo kancaku takok-takok dek mase. Lah kok regane murah to, cah? Ya wis lah langsung jajal aku tuku sekilo sik ngono lho. Karo ngenteni mase bungkusne pesenanku, bakno tokone jenenge Ataniastor, cah. Sing merupakan distributor resmi Basreng Kataji Rajasari. Dadine basrenge ori 100%. Iso tuku ecer maupun bal-balan. Grosir ya iso lho, cah. Barange fresh, iso dikirim barang. Ojo khawatir nek kene disediani bumbu-bumbune lho. Enak cabe bubuk, rasa ayam bawang, rasa balado manis pedas, jagung bakar, asin, lengkap pokoknya. Nah, mergo pesenanku wis dadi, tak bayare, gek cus balik. Ye, aku arep dodolan cah. Muga-muga lancar, laris, agak sing demen. Jolali mampir ya cah, iki recommended banget. Panggene ndek Plumpung Rejo Kademangan Blitar. Maratlah terkalibrasi frekuensi yang sama. Saatnya tuh mengikat janji.